Saking pundi, Pak? Adose saking Majapahit nggih. Majapahit. Adose Majapahit niki. Samudahar. Dahar. Mangan. Monggo. Basa Jawa sing dienggo jaman dhisik kuwi basa Jawa kuno lan tulisane tulisan Kawi. Dene basane awake dhewe saiki yaiku basa Jawa modern lan tulisane tulisan Carakan utawa aksara Hanacaraka. Masyarakat Jawa kuno ing jaman Majapahit lan sadurunge durung nganggo unggah-ungguhing basa. Kabeh cecaturan ing jaman kuwi isih nganggo basa sing setara, durung ana krama lan ngoko. Banjur ket kapan basa Jawa modern sing awake dhewe nggo saiki kuwi ana? Iki wigati kanggo diwedhar. Mula monggo disimak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tampa. Laire basa Jawa modern bareng karo laire aksara Hanacaraka sing dimodifikasi Sultan Agung saka basa lan tulisan sadurunge. Dadi era Demak lan Pajang kira-kira uga isih meh padha bahasane karo wong Majapahit. Sawise Mataram kasil dadi kerajaan, sawise runtuhe Pajang sing dipimpin dening Joko Tingkir, Mataram sing dipimpin dening Panembahan Senopati putra Ki Ageng Pemanahan nglakoni peperang upaya kanggo ngukuhake ngadege kerajaan anyar. Strategi lan konsolidasi kanggo nguwati wibawa iki perlu dilakoni merga wilayah lan pimpinan Mataram kuwi bener-bener anyar. Wilayahe anyar yaiku kasil saka mbuka alas Mentao. Lan pimpinane uga anyar, putrane Ki Ageng Pemanahan sing miturut Pak G Mujanto. Dinasti iki asale saka golongan tani. Senajan nek dirunut silsilahe ya isih ana trah Majapahit saka Nyai Ageng Ngerang sing makame ana ing Tambakrama Pati, Jawa Tengah. Nanging nalika Panembahan Senopati dadi raja, bapake Panembahan Senopati kuwi dudu raja. Ki Ageng Pemanahan kuwi dudu raja ning wong tani sing tirakate kuat. Ing ngendi kalangan tani kuwi nek ing tingkatan sosial ing paham Hindu kalebu kasta Waisya. Dadi ing kene Waisya sing banjur munggah statusnya dadi satriya. Mula strategi lan konsolidasi kanggo ngunggahno wibawa perlu dilakoni. Strategi lan konsolidasi iki saya kuat nalika Mataram dipimpin dening raja periode kaping 3 yaiku Sultan Agung Hanyokrokusumo, putune Panembahan Senopati. Upaya-upaya sing dilakoni kuwi cacahe akeh. Ana sing corake politik, militer, mistis, religius lan kultural. Minangka sawijining dinasti anyar ing tatanan sosial Jawa, dinasti Mataram pengen nduduhake yen dinasti iki dudu saka dinasti sembarangan, ora baen-baen, nanging saka dinasti sing kapilih lan unggul. Petunjuk aja minta dari belum kok. Kanggo nduduhake kaunggulan lan kuasane, dinasti Mataram perlu nguculi corak lan pengaruh saka budaya manca ing ngatasi budaya Mataram lan daerah kekuasaane. Kaya sing awake dhewe ngerteni, nasionalisme Sultan Agung iki ancen ora perlu ditakonke maneh. Beda karo putrane. Sultan Agung ora gelem mundhuk-mundhuk marang wong Londo lan luwih milih nyerang VOC ing Batavia ing taun 1628 lan 1629. Reformasi budaya sing dilakoni Sultan Agung sing paling katon yaiku ing reformasi basa, aksara lan kalender. Basa Jawa kuno dirombak dadi basa Jawa modern sing kaya saiki. Lan aksene sing maune mburine A dadi O, kayata ula dadi ula. Banjur tulisan-tulisan Jawa sing maune nganggo tulisan Kawi kayata sing dienggo ing prasasti-prasasti dirombak dadi tulisan Carakan sing dienggo kanggo nulis babat sing wiwit akeh lair ing jaman kuwi. Carakan kuwi Hanacaraka.
Kaping telu kalender. Sistem tanggalan sing maune nganggo kalender Saka diubah dadi kalender Jawa. Soal kalender iki tak bahas ing video dhewe ya. Modifikasi lan reformasi budaya sing diterapake Sultan Agung iki uga nduweni unsur politik sing kenthel. Panjenengane ancen mumpuni kanggo ngatur strategi lan ngatur negara. Politike jos. Saliyane teges lan mibawani, Sultan Agung uga cerdas lan duweni karisma. Senajan yen iki diterapake ing jaman demokrasi menawa ya ora pas. Kanggo nguwati wibawa para trah raja ben titahe dindel karo kawula, Sultan Agung ngrasa perlu nyiptakake unggah-ungguh. Unggah-ungguh iki nek ning teori sosiologi nglairake sawijining jarak sosial sing nyata ning ora krasa. Lan alat kanggo nyiptakake jarak sosial iki salah sijine ya lewat pengembangan cara basa Jawa, yaiku Jawa Ngoko lan krama utawa diarani unggah-ungguhing basa. Tro. Pripun, Pak? Awakmu wis mangan? Sampun. Tenane? Nggih niki nembe wae. Oh, ya wis. Ampun. Bapak budal sih ya? Oh, nggih, Nak. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Nggih, Pak. Patrapan ngoko krama ing masyarakat Jawa iki nduweni peperang fungsi. Kaping pisanan yaiku kanggo norma sesrawungan masyarakat, kaping pindho kanggo tata unggah-ungguh, lan kaping telu tataran basa Jawa krama ngoko iki duwe fungsi kanggo alat nyatakake rasa kurmat lan keakraban. Yen krama kuwi kurmat, yen ngoko kuwi akrab. Lan kaping papat basa Jawa ngoko krama iki duweni fungsi kanggo alat pengatur sosial utawa social distensi. Yen dikaitno karo pengembangan kekuasaan, kecenderungan ing faktor kaping papat iki sing paling nonjol. Ing Jawa ana unen-unen yen ajining raga saka busana lan ajining diri saka lati. Mula busanane bangsa sing paling katon yaiku basa. Lan ajining bangsa iso katon saka basa sing digunakake. Kanggo mangerteni budaya sawijining bangsa paling gampang ya liwat cara mangerteni basane. Perkembangan basa uga nuduhake perkembangan peradaban masyarakat. Tembung-tembung anyar sing maune ora ana ing jaman dhisik kadang lair kanggo nuduhake barang, sifat, kedadian sing durung kegambar ing jaman biyen. Terus piye kaitane karo pengembangan basa Jawa? Dadi sadurunge taun 1500 Masehi, basa Jawa ora ngenal unggah-ungguhing basa. Perkembangan anyar iki kedadian sakwise taun sekitar 1600 Masehi, sakwise nglewati jaman peralihan ing abad 16. Ing abad 16, awake dhewe iso ndeleng peralihan budaya saka kerajaan Hindu-Buddha menyang kerajaan Islam. Demak mecungul nggenteni kekuasaan Majapahit lan sawise Demak banjur Pajang lan pungkasane Mataram Islam. Senajan duwe pengaruh sing penting ing peralihan budaya, nanging Demak lan banjur Pajang iki ora suwe kuwasa, ngadege ora suwe. Sawise Mataram ngadeg, statuse Demak lan Pajang iki owah dadi kadipaten sangisore Mataram. Termasuk Kadipaten Pati sing uga wis ana luwih dhisik nalika dipimpin dening Ki Ageng Penjawi, kanca seperguruane Ki Ageng Pemanahan, bapake Panembahan Senopati. Kuwi uga dadi kadipaten sangisore Mataram. Kabeh wilayah tipake Demak lan Pajang dadi daerah kekuasaane Mataram. Era Demak lan Pajang kira-kira uga isih meh padha bahasane karo wong Majapahit. Mula iku awake dhewe rada angel yen arep golek manuskrip tinggalane Demak lan Pajang. Demak lan Pajang ora akeh ninggalake warisan kabudayan sing khususnya arupa karya sastra lan babat. Senajan periode Demak lan Pajang iki ana ing jaman kasustraan Islam, ya ana ning ora akeh. Demak lan banjur Pajang iki ora suwe kuwasa. Babat lan sastra Islam Jawa mistik iki nembe akeh ditemoni ing jaman Mataram. Dadi corake Islam Jawa mistik. Bareng karo anane reformasi basa Jawa modern sing ngetrapake unggah-ungguhing basa. Mula akeh para peneliti sejarah sing duweni pinemu yen perkembangan sastra lan babat duweni andil sing gedhe kanggo ngetrapake basa Jawa modern lan unggah-ungguhing basa kanggo digunakake luwih akeh ing kalangan masyarakat Jawa nalika kuwi. Saka sastra lan babat kuwi awake dhewe dadi kenal akeh variasi basa Jawa. Tro, sastra. Ayo, Vi. Apa? Kowe wis mangan? Burung ya?
Basa ngoko digunakake kanggo wong sing sak pantaran kayata bocah padha bocah, kanggo cecaturan ing antarane wong sing wis raket, lan uga kanggo wong tuwa marang wong enom. Basa sing tak nggo iki ing video iki uga kalebu basa ngoko. Dadi kaya wong cecaturan karo bolone dhewe sing wis raket. Dene basa krama biasane dienggo wong enom marang wong sing luwih tuwa, murid marang guru, anak marang wong tuane utawa kanggo pegawe marang dhuwurane. Sabanjure saka rong golongan unggah-ungguhing basa yaiku sing mung loro, ngoko lan krama kuwi ngalami perkembangan dadi akeh jinise. Gambaran gedene yaiku ngoko, madya lan krama. Contone mata kuwi ngoko. Nek mripat kuwi madya lan soca kuwi krama. Anak kuwi ngoko, yoga kuwi madya, yoganipun pinten lan putra kuwi krama. Bojo kuwi ngoko, semah kuwi madya lan garwa kuwi krama. Lan isih akeh conto liyane sing sampean uga iso tulis ning komentar. Banjur ngoko, madya lan krama uga isih kaperang maneh. Ana basa ngoko sing jinise ngoko lugu lan ngoko andhap. Basa madya uga kaperang dadi madya ngoko, madyantar lan madya krama. Lan basa krama kaperang dadi basa krama lugu, mudha krama, wreda krama, krama inggil, krama desa lan krama bedaton. Kuwi durung tembung-tembung sing serapan saka basa Sanskerta, Kawi, Arab lan Londo. Mula kanggo wong sing ora Jawa, sinau basa Jawa kuwi jare rumit. Aja kok wong sing ora Jawa, kanggo wong Jawa saiki wae kanggo mangerteni basa Jawa sing pakem kadang ya angel, merga ora biasa lan ora dibiasakake. Mula iki salah siji alasanku kenapa channel iki tetep nganggo basa Jawa senajan ya isih akeh sing durung pakem. Alasane yaiku sakliyane kanggo nguri-uri basa Jawa sing dianggep ndesa, basa sing tak nggo iki tak pikir luwih enak ditampa, luwih apa anane lan gampangake ditampa audiensku. Tinimbang aku nganggo basa which is, luguwe lan anjir. Ketoke kok ora pantes ning logatku sing medhok iki. Nanging mesine iki ya ana konsekuensine yaiku audiensku utawa penontonku dadi terbatas. Ora kabeh dadi iso ndeleng lan seneng marang konten-konten ing channel awake dhewe iki. Mula aku arep njaluk tulung marang sampeyan, tulung tulisake ing komentar. Nek miturut sampeyan, kira-kira ing video-video sak banjure apike aku tetep nganggo basa Jawa apa basa Indonesia lur? Apa malah nganggo basa Inggris wae ben ketok sangar sisan. Nah, insyaallah komentar-komentar sampean tak tampa kanggo kritik sing bangun. Aku butuh pinemune sampean kabeh. Tamu dahar. Dahar. Permangan ngene kan enak, iso ngobrol-ngobrol. Nek menawa sampean iso ngomong. Pangapunten. Iso ngomong sampean. Kula niku sejatanipun prajuritipun panjenenganipun Sultan Agung.